Halo, Mbok. Halo. Nyapa kowe iki? Yalah, nah aku ya saiki mbok kok di. Lah kok dhewean bojomu ning ndi? Alah nek bojoku wis modal. Tapi togate liya sak dure. Ra pengen di bojone? Ora nduk kepengin. Saya kepengin kok di aku. Lah jare wis tak jahe tempemu. Ayo kok tak bongkar no, wong ning alate. Lah apa gak subur? Ya isa. Omah bobot kowe mundak kok saiki. Masya Allah. Nek 35 saiki dadi 43 di. Saiki iso maca ora? Nek perkara maca ra iso ora apa-apa, sementing yo miso-miso. Iso miso. Yo, nek miso-miso oke. Cantik iki. Ndonge cita karo aku kok bebuno kuwi. Oke sareng lamar kowe iki, Mbok. Lha iki mau sing saka Kalimantan serebutan meneh, sementing aku. Nek kowe piye wegah? Nek sing Kalimantan aku wegah. Lah kowe golek sik latu-latu piye? Latu-latu sing luwih gedhe. Lho. Iya,